Sugeng rawuh ing podcast Suara Ati. Aku Wani Galala Putri lan rencang kula Rita Aulia Hareta Putri. Ing podcast iki awak dhewe bakal ngobrol santai babagan rasa bab tresno, kangen, bingung nganti perkara-perkara cilik sing kadang gawe ati ora tenang. Ing kene ora eneng sing kudu ditutup-tutupi. Saben suara ati ora tak tabu, tak rembug, lan tak critakne kanthi tulus. Mula, ayo padha lungguh sing nyaman. Tarik nafas, lan ayo miwiti lelampahan rasa bareng-bareng ing suara ati. Nah, para pemirsa, ing episode iki kula lan Lintang ora mung berdua. Dino iki ana tamu spesial sing wis gelem melu nuduhake suara ati bareng awak dhewe. Monggo tak kenalke dhisik. Pangaken nama kula Babes Basya Utama, minangka kula dadi narasumber. Kula Muhammad Farel minangka dadi narasumber. Takon pisanan, menurutmu cinta kuwi iso muncul saka hal sing remeh tenan gak? Menurutku iso banget kan. Tresno kuwi kaya geni kompor lawas, nyambur mung amarga percikan sithik. Bener, kadang mung saka foto barang, ketemu sakit, utawa mung ngeri wujude digawe. Nah, foto bareng kok iso? Yo iso no, delok foto ngelirik siji wong, kok rasane atine kok kena angin seger. Apa gak lebay iki? Ora, iki fakta lapangan. Nah, wong lanang nek jatuh cinta kadang orang nganggo aturan. Tak gawe skenario. Foto wong telu pas ikut sekolah kowe ning pinggir, terus lanangan tengah kok iso jadi rasa. Ini loh, sakwise foto kadang lanang iku nge-DM sih. Lah, kok kowe ketutupan awake kancamu. Terus kok bales. Lah awakmu sing dawa kaya pring dayangan. Nah, saka kene obrolan beruntung dhewe. Ya, tapi kan itu Yo tenan, nanging obrolan rampung nang rasane dulu. Jadi, wis mantul, wis saiki lagi sibuk apa? Wis tekan iki wah, yo maksud biasa. Lele jebul modalnya cuma DM. Tapi DM sing konsisten kuwi sengaja dene rasa. Oke, tak kunci. Ciri-ciri lanang mulai orang mau seneng, tapi kesem tenan. Aku dhisik yo, nah aku wis kesemsem, aku dadi seneng benerke rambut nganggo parfum padahal ketemu online tok. Wala soal wae. Nah aku jadi gampang minder. Tapi kepengin tetep cedak. Campuran wedian karo seneng. Ya terus nek sampeyan Reaktif, upload mangan, jika gue tak bales halah kok mangan dhewe. Terus nek DE foto rame-rame, motoku langsung ngupas fokus. Sopo sing tak delok dhisik ya upload DE. iki jawaban sing jawab banget. Aku seneng. Oke, terus yang bahas. Nek cewek mulai baper guru-guru kowe perhatian, tapi ternyata jadi mau ramah. Alah, ramah yo ramah, tapi mbok aja uyah-uyah. Nek aku ramah yo biasa. Nek aku ngajak ngobrol terus, aku wis beda. Nah aku yang pancen orang minat yo tak batas. Ora tak duweni nanti baper. Jadi wong wedok iso ngerti saka tetepan tumindak. Yo, lanang sing serius orang ilang-ilang kalau sinyal HP ini pojokan sawah. Nah, ini sing luwih angel. Nek rasa wis muncul, tapi kowe ngerti kan hubungan ora iso diterusne. Iki caramu ngotot-ngototan. Aku yo tau ngalami ta. Nek ngerti ora iso bareng yo tak terima. Nanging ora berarti rasaku ilang sak detik. Tak alon-alon. Nah aku luwih ke nglakokake kegiatan liya ketimbang melu larut. Aku fokus ning hobi. Dolanan gitar, mancing, utawa apa wae sing gawe ati ora keblok pikiran iki. Nah, terus carane supaya ora kangen piye? Kangen yo wajar, nanging aja ngoyak. Kangen kuwi kaya tamu tekan. Tunggu sak wektu banjur pamit. Wah, dalam banget, Mas Ayas. Ayo ngomong jujur, nek rasa wis ketok tapi isih ora ono paling ucapne biasanya piye? Yo edian ditolak palingan. Lanang kuwi kadang sok pede, tapi yang bab ati malah dadi kemproh. Bener, kadang rasa wis jelas tapi timing ora pas. Contohe dheweke lagi sibuk sekolah, fokus lomba utawa malah dealing karo mantan. Kira-kira rutine sing pas kuwi penting. Penting banget ngomong rasa kuwi butuh keberanian, nanging uga kebijaksanaan. Ini sing sering dilihat sinyal pas. Kowe kira nek wong seneng, tibake mau sopan. Lah iki bahaya.
Coba jelasnya contohnya. Contohnya dia selalu balas chat tapi sini gur oh jadi video konsisten tapi orang duwe sini. Yo kaya radio kae suarane ono tapi lagune ora enak. Alah. Terus bedanya sinyal karo sinyal flash apa? Yen bener dhek nambah topik penasaran karo uripmu. Yen fals dhek nanggapi sopan orang ngajak maju. Nah, ini menarik. Akhirnya cewek yang duluan ngejar. Anak bakal Nah aku seneng ae wong lanang kuwi jarang di Leres banget, kadang mau biasa wae tapi yo kene ngucap hati-hati ya, nolak ya, ngombe dhisik, mbah kok dadi nyaman. jadi lah sebenarnya orang masalah ya nek dikejar. ora sing penting elegan. Saya gak delak aku. Ya langsung aja kayak Langsung aja. oke rek, ayo bahas hal menarik maneh. Tersebut kan muncul mau ngejak karo mergo dateng apa ayu, tapi kebiasaan. Tenan oke. Tenan banget. Kadang wong biasa wae hobine ngucap hati-hati ya, nolak ya, ngombe dhisik, mbah kok dadi nyaman. Udah nyaman kuwi cobaan paling halus ta. Halah lah kok jebakan. Yo piye maneh awale gue nyaman ujung-ujunge kok golek ide terus. Jadi kenangannya sangat rutinitas. Bener. Boten kangen wong tok, tapi kangen carane. Nah, iki love language di lanang kakean apa? Aku act of service. Yen sayang tak bantu apa wae sing dhek perlu. Nah, aku malah quality time. Mesti orang ngomong akeh, sing penting bareng. Nek wedok sering mikir lanang kuwi bare, padahal love language-nya beda. Nah, kuwi penting. Kadang wedok pengen teks romantis, tapi lanang ora jago ngarang. Nanging ide beda-bedani nyamper nganter mulai nugas nah kuwi versi saya. Jadi garing kuwi sebenarnya tulus tapi kok. Persis banget. Oke, optik kodok penting proses yang ora terbalas. Angel, Pak. Nanging sing penting ora kabeh wong sing luwih sayange kudu dadi milikmu. Terus kadang Tuhan ngirim wong sing mung dadi guru rasa, ora dadi pasangan. Lah, jadi kudu piye? Legowo, nanging tetep bangga wis duwe keberanian nganggo ngrasakne rasa. Mantap, guys. Cinta sing ora terbalas itu butuh kegagalan, tapi bukti yen ati kau isih urip. Saiki ayo bahas lanang nek cemburu tandane apa? Aku orang aku, lanang kuwi gampang cemburu tapi pura-pura cool. Contoh, dhek takok arep pergi karo sapa, nanging nadane santai, padahal bali sapa wong lanang kuwi. Terus apa meneh? Nek lagi rame-rame, lanang bakal luwih hati-hati ngawasi kabeh. Bener, tapi sing paling kental dia menjaga perhatian banget musuhnya. Walah, nek cemburu sampe manis. Dia ben menang saingan. Oke, yang terakhir, red flag, green flag, versi lanang. Refleks menurutku gampang hilang, cuma muncul nek perlu tok. Lan ngajak PDKT tapi ora konsisten. Tambahno gampang nesu karo perkara cilik terus ora iso komunikasi. Terus green flag, Black DM merhatiin detik kecil, ngomong jujur, si angel lan tetep hormat senajan ora bareng. Green flag paling utawa dia ngajak kowe berkembang, ora mung diajak baper. matur suwun Pak Moderator. Oke, jalanan lanang terus pungkasan kanggo para pemirsa wadon saiki lagi gemet karo wong. Tresno kuwi kaya tandur pari, yen di rumah alon-alon diombei diberi cahya bakal jadi, ora perlu tergesa-gesa. Sing penting aja minder, tresno kuwi ora butuhake ayu kaya ratu, butuhake ati sing tulus lan obrolan sing jujur. Wah, mantep banget. Ya wis pamit dhisik. Matur suwun, wis melu ngrungokake podcast